Iki Pak To dodol serbet. Kuwi amplop komplit, amplop beda. Taplak meja keset ready bolo. Kaya ngene iki lho kae suasanane pasar Jambon. Iki jajan bodo wis ready. Kacang kapri, roti, permen, astor. Kuwi bakule lho kuwi ribut ngedoli. Jelly komplit, Bos. Ready pasar Jambon. Hei, lho kowe. Suasanane kaya ngene iki, Lur. Oh, sing arep golek toples ya neng. Toples cikrak sandane komplit. Lho, ini tunggane YouTube. Nah, ya kuwi bakule. Halo, guys. Ora dodol malah ke video. Nah, iki kenang Brambang Lombok komplit. Pasar Jambon. Lumayan per pekan bolo. Iki tetelan wedhus, ndas wedhus komplit. Kae. Iki tetelan wedhus komplit ndas. Sak daginge pisan komplit iki. Ae lho iki. Sida bodo bolo. Oh, kene iki. Oh, Sido Bodo iki bersama Pak Min. Bakul serbet. Kapur barus racun tikus komplit keset barang. Nah, iki roti. Merning canggai pilus andane komplit. Lombok Brambang iki roti. Ayo bakule. Rotine pintenan Pak, Pak? Vlog bareng to ya? Iya. Murah-murahan 1000 ada. Roti 1000-an. 500. 1500 ngenten. Nah, jajanan foto ya. Jajanan bodo nggih ada. Siap, madi mongso ngenten. Jipang komplit bolo. Coklatos. Coklatos. Roti bolu. Roti bolu. Ada ready. Oke, siap. Ini tempenya karek telu, pelarisan iki. Ini bakul kembang. Iki jajane bodo wis munduk-munduk. Bakul gethuk. Nah, iki gethuk cenil komplit lho. Kuwi. Mapak tanggal. Lagi payek, sayur lodeh, tempe, telah komplit, Bos. Ya, iki jepitane daster. Iki jamu. Iki jajan bodo komplit, Bos. Lah iki iwak. Sak. Anu 60.000 iki. Papanggang wis mateng kantun maem. Magetan nggih. Lha kuwi. Iki tempe bengok. Kemplang komplit. Nah, iki roti, amplope ya iki ready, amplop bodo. Iki rotine 5.000-an eneng, sing 10.000 eneng, sing 10.000 papat ya enek. Ini bersama Mas Tubi, bakul tempe, timun, tahu komplit. Dang.
Iki kaya ngene iki lho. Nah, sing ngersakne gre, iki gre, teri, bakule karo dolanan HP iki. Heeh, lha kuwi. Le piye le kabare le? Alhamdulillah sehat. Heeh. Niku sadean napa, Bu? Iki le sego jagung le. Oh, nggih. Sak bungkus pinten? 5.000 le. Oh, nggih. Nggih isen-isen wedel. Masuk. Apa viral nih? Nah, iki tahune ya komplit sejinah. Pinten, Dik? 10. Sejinah 10, nggih. Nggih, mendol. Mendolnya bener-bener. Nggih, masuk. Iku wau 20. Iki lho kambile lho, gede-gede lho kambile. Lah iki bakal pizza lah kuwi, laku ae. Iki lho bakal kambil cucuke ya kambile piye iki. Lah iya gandos iki lho. Udah sarap. Heeh. Ana apa? Enak apa to, Dengan sajian apa? Tahu. Tahu. Terus Sinten pinten setunggal? tunggale 1.000. 1000 Masih. Ki kerupuk wis nek gawa sak tumpuk mangkare separuh. Niki Mas, ini Mas. Panggas sing juara ka lho. Kotak Mas, kotak. Pake ka lho jenggot ta lho. Oke. Oke. Bokong. Heeh. Kerupuk lho 10.000 lah telu. Gedang dawa, gedang dawa. Oh, gedang dawa, gedang bunder. Ki tahu Tahu. komplit. Sejenah pinten Bu tahune? Tahunya Cina 10. Regine Regine 5.000. masuk. Kayak iki ireng-ireng iki. Nggih ireng-ireng kuwi pinten kuwi? 5.000 lah 5.000 lah loro. loro. Gulang galenge sadah pinten? 5.000. 5.000. Masuk. Ki pentole pintenan Bu? 3.000 tahu sejinah 5.000 komplit. Nanti sing didol. Kae Mas Iksan dodol serandal. Setunggal pinten Mas? Aja menengah to Mas. Iki tempene 5.000 lah godor. Nah, 10.000 orang godor iki kuali komplit. Hai tumbuh lah komplit. Calon nggih bodo iki. Nah, aku lho bakal lombok dolanan HP tok iki. Piye iki kok? Nah, aku yo. Tampah ngono wis sitok pira, Lek? Tampahe, Lek? Kita iki celak 40. Boten saged kirang ngoten niku. 50.000 karo sampean. Nggih konten ta we. Malah kok Oh, iki tumbuh sitok 7.000 bolo. Kukusan kae 15.000 lah loro. Ya amplop, bakule nang ndi kae? Bakule amplop kae. Lah sing luar sih panggah bakul jilbab panggahan. Panggah bakul jilbab sing laris. Nah, iki. Komplit.
Iki lho mbake cantik bar blonjo iki. Nah, iki lho Lek Nur, bakul lan toples. Sitok piro Lek Nur? Tak piro? Murah glawah iki lho. Sitok, toplese 10.000 leh 3 kilo. Kuwi gosok manci, teh komplit kuwi. Rubuk geng. Iki rangginan tandane komplit. Gedang. Iki mbako. Tahu. Iki panyoto. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share channel YouTube Gandah Ponorogo.